Plok raimu ajur. Peleke aku. Papa, papa. Kompak sindenku bleguk-bleguk lampune padangke Mas. Wah. Wah. Pakai kerudung cantiknya. Khusus sing ijo-ijo tok sing ireng-ireng rasah melu. Sing kompak maju-maju-maju pundake maju, mundur-mundur-mundur pundake mundur. Oke? Jiro lu ya. Asik. Oke. Coba tak pilih presiden sing isih perawan ting-ting rung duwe bojo rung duwe pacar. Nomor loro kok ini. Lila. Selamat malam Lila. Selamat malam. Sudah punya pacar belum? Belum. Weh. Muga-muga entuk jodoh Joko saka Borobudur kene ya. Amin. Nah, pengumuman sinden kula niki maksih jomblo karo cah lanang wedi. Siap dimbleguki? Siap. Asik. Jiro lu ya. Maju maju maju. Mundur mundur mundur. Lincah. Maju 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 mas. Mundur mundur mundur. Jaipong jaipong jaipong. Belegu. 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 Waduh. Isih perawan ya polos. Jejere Indri sing wis dibojo iki. Manten anyar. Malam Indri. Selamat malam. Siap dimbleguki? Siap, Pak. Oh, asik. Jiro lu ya. Wis. Kula kinten malih. Ora. Kowe iki senengane kok ngajak tanduk. Aku pisan wis kesel kok. Ngenten iki sawahe garing, Pak. Ngono ya aja omong-omongke. Lah njaluk tak telesi apa piye? Dangu boten dipacul. Oh. Mek dipacul yoga-yoga. Pacul ndasir. Coba Mbak Yosi sing wis anake 7. Wah, terus. Selamat malam Mbak Yosi. Malam. Waduh, anaknya 7 ya? Nggih, 7. Alhamdulillah. Nggih, nek kula teles terus kok, Pak. Nggih, siap dimbleguki? Siap. Asik. Iki pengalaman iki.